dadi reja. Lan katelo kraton Jimbung. Waduh iku bercanda kok. Ilo mati. Kuwi sampean yo. Wes. Bisa meneng ora kowe? Anggere iso ngomong kacuwel lah. Istane Praja. Kang utuh dina iki ke taman ing Panandang. Sinten Kang Mbok? Kan ingkang ladosi unjukane jam punika Kang Mbok. Ampil Dimas. Ampil. Rene yo. Pangeran Jatmika marang sliramu kaya dawuh Rama. Nanging aku ora bisa nglakoni. Jatmika kedah nampi pidana. Jalaran wani mlebet ing kedaton pamijen. Dene dados